Nyekok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Waalaikumsalam Iki warahmatullahi ceritanya aku dasarnya oleh kabar, oleh info digawe tenan pora. Apa? Digawe oleh kabar ngene wong. Apa Jadi kabare? armada kuwi lho, kira-kira sing saka ngene Pak Dewi, jadi digawe sing di opane riyo kuwi, jadi mati. Lah terus Ya ora aruh to. Digawe kabare aku. Ya, kita arep tak delok ning kontak. lah Rio ki nang ndi to? Rio gak ngerti Rio usul jago ning ngene dhewe. Lah iya. Ora ngabari ki. Tolong. Coba. Ya toh. Gitu. Kayak coba toh. Eno, Ya toh. Ya. Sama siapa toh? Dika. Iya. Nah. Kabas. Oh, model jago. Ngedukno jagung. Ki ya ora iso bocah Nah, ngedute. aku pengen ngendano wi tenan apa ora. Lah soalnya gitu-gitu asune Rio mati. Aku iki omongi wong Lah jere bukan dikurung. kali ngono. Lah jere dikurung, Tek. Lah iya aku ki ora ngerti lah. Makane ki pengen tak buktekno ki mati tenan apa ora. Ki aku ora ngabari wonge, ora ngabari Rio langsung tak delok rono. Ora apa kabare wonge yo nek nang omah, oh Pakne kan cake. enek. Oh iya. Pakne enek, makane enek. Cake ki ngono Soale kae. Dewi dihubungi ora tau kena. Angel hubungane, padha Repot. karo lho. Ngubungi Cina lho, angel pol. Langsung jagung kok. Iya, pas aku kok gitu dekane kan. Wis ra ra sempet dolanane HP, keseper Pas aku jagung. nang kono. Yo, ayo wae sujago aku. Kowe iki gak Jawa Kang aku ngene tindak kowe iki gak Jawa aku ki ngusungi jagungku dhewe. Mak ki ngemek. Ya, ngusungi batemu sapa? Ngeret pari Dewi. bareng wong. Dewi. Masa ngerti pari bareng? Heeh. Iya, soalnya parine kono sing darah gambir kuwi jere wis tuwek. Lah jagung iki ya mek. Makane kuwi iki pengen tak buktekno kira kuwi mati tenan apa ora, makane pengen tak delok rono ngono, Bos. Dan didelok Heeh. selak bengi. Tapi Bos. Nah. Apa enggak lagi Mbak Jago masuk angin Bos nggih Mbak Sita. Kelas sasak. Kalau sak masuk angin. Iki aku rencana meh dandani lincak, angkruk, atak salin iki Bos. Iki sepingan Bos, elek-elekan sepingan. Sepingan ra ngono Bos. Oke. Awane ora metu Bos ini Bos. Nah, di kaki sementara sih ngusungi jagung. Ya, ya. Kan. Langit mendung tumiung biasoy ngono Bos. Jadi ngono iki aku memarani Jika pengen buktekno armada kuwi mati tenan kok ora. Jadi pengen kita delok langsung Bos ngono. Nah, kalau saya sik. Loh. Ora. Kan kowe ndesore ngomong jadi armada Rio mati. Lah iya makane awake dhewe kudu buktekno. Iki sih akeh. Piro? Ora bos sing jago bos saya, Bos. Oh nimbang barang. Oh iya iya. Apa aku marane rono? Barisa. 38. Wah, iya akeh, Bos. Akeh wong sing jagung. Wame. Oh akeh ya. Panen lek. Panen. Jagung jan sak omah. Ngono lho. Iki. Oh sing ngusung iki lho Dika. Oh, Bos. Sing ngusung jagunge poe, Bos. Iya iya. Nonton sapa? Oh sami di barang. Ya gelis oh. Gelis ah. Ora sama lu nimbang. Ora sama lu nimbang. Malu nimbang. Iya iya Kang. Cepet. Wah, modelmu lo. Laser jam piro? Setengah 3 budal.
Oke, Bos. Langsung colot deh. Colot deh. Bos. Kancil ini? Kancil. Adios. Adus. Pakai mulai. Mulai kondi? Tuh jago. Gue siapa? Done Mas Maimun. Oh, Mas Maimun. Oke, Bos. Oke, Bos Mun. Oh, jadi ngono, aku marahin Dika soalnya yang kayak kabar Dika, Bos. Kayak kabar armada Rio mati. Ya, tapi Dika iso nengko ngono. Nah, oke, Bos. Jadi kayak aku terang Rio, Bos. Piye to? Infomu wis piye? Info kuwi jirane langsung mati abang tak pikir ini Rio. Wah. Enek asu mati abang. Heeh. Wis teko sing di omah sing gini. Iya ta. Assalamualaikum. Wah, ya iya, waalaikumsalam sayang. Oke sayang. Ngono lho. Lah Rio ndi? Metu. Metu jog sore saya. Oh, metu jog sore. Ora ki Dika ki oleh info ki jere asune Rio mati tenan to? Nggih apa? Lho. Ini ora apa-apa. Oke le jere kan enek sing muni asak kentol mati ning kali rupane apa tak pikir kan nggone Rio. Oh, ala jajan gak percaya delok. Lho. Terbri. Nek apa nganggo dolan nganggo Asu lah kaya celeng. Lho Kalau kan. sing tukang ngopeni aku. Oh Dika ki jan ke ontran-ontran ya. Ki sapa jenengmu masa Anis? Anis ya. Ini ada video call Lepas. Mas Limbarnya. Delok yo. Delok. Let's go. Oke. Ya let's go. Ngono, Bos. Oh, metu jog sore, Boy. Metu jog sore. Bos. Lah wong asu gene kaya ngono lho, awake ginu-ginu lho. Ngono. Wih, iki lho, Bos. Itu nih. Armadan iki lho iki awake kaya ngene lho. Iki lho. Ya Bos nih. Ya. Pucul Bi. Gak apa-apa. Itu aman ki. Aman ki lho, Bos. Ora. Aman. Aman. Ya. Ngene kok kowe ngomong jere armadane mati. Lho. Akan abang tak pikir ngene Rio. Iki lho. Cilik ya. Cilik. Sing ketoke anu, iki kan wis gedhe. Ngono, Bos. Rupane apik ya. Rupane meneng to. Kileng-kileng. Nek aku ngene iki ka. Godak Anggere wae digodak. Mosok aku ndak nang kayak diuber aku diuber. Ono aja mlayu. Ledo. Ya ngene aja mlayu nek godang meneng ae. Armadane lagi. Ade Rio Bos loro ki, Bos. Febri, nemu Sela. Sela wes ae barene ya mau ginah koyo ngene lho. Apa kok kintel ki? Aduh lho tegelan. Ayo, Mbak. Mlebu. Kuwi Boleh kagak jajan? ya kok jajan-jajanan Enggak nunggu, Bos. Jajan. Kok nek gue kene lho kayak ngene. Kandane kene lho. Itu tapi piye? ya. Nah, oke, Bos. Ngono lho, ngontran-ngontran. Olehmu kondi to? Cuma krungu infone Mbah Ti kok. Oh, alah. Masih mati kucing bumbu. Bri, wis ben Bri. Ayo. Fab, sel. Ayo kok. Bar. Ada bola. Oh, betul-betul. Car ta. Lebih kok dicap nih. Apa yang kamu kayak? Kayak lewong kayak lembing itu kan susu kono anggere Iya. boleh tak. Kan Dika tadi. Nek dikami kondi to. Aku ngene Mbah Ti. Kok ngene Mbah Ti. Mbah Tindi. Timen ndak? Kan jere asune mat. Tak pikir ka asune Rio kan rupane abang to. Ya paling ngenengan. Nek kowe roh asu abang Tapi kena hasu gak sini kali? Katanya tempe. Gak wong genane asu kok. Atae kucing.
Atau kintel. Infone piye to? Infomu piye? Lah kabeh disebut lho. Infomu lho. Lho. Wis tak jelasno Kowe tapi ro, iki genasu. Genasu kok. Rupane abang. Dia keli saiki. Wong asu nang awake kaya ngono. Mangan nih. Kowe aku tunggu yo. Mangan lawa yo mah. Mendina nang paling gede. Ndelane wis arep gaon. Dilawai apa tempe mah. Pite ngendak. Jenenge masikone ndok pite ah. Mau barang sing duwe wingi mulai mbok ya apa ora ngurusi. Jenenge ta ngomong karo aku. Kan asune go munggah ya apa kowe no anu nek mbura bro. Iya, mbok andre bengi benyak. Bunga-bunga kuwi mbuh karepe piye nek mateng pane kuwi bar ngedos lan nunggoni. Tapi tunggone menang. Tunggone menang. Tunggone batur. Lho batur dikene omah sapine wedi. Bri ana katoru kono. Kene. Wong nganggur ayo wong liwat mesti enggak menggua. Wah, Bri, namane aku. Anggite kan omane tengah. Apa nembang riyo pabine iki. Ngesane to, mak ngono yo dingu. Enggak tua apa iki. Itu apa nang sak. Mangane kan tengah-tengah. Manggon kuwi ning tengah dah sing kuwi nang duwe banjir. Cok, oh iya. Ya kuwi endi? Hendra. Kuwi dadi kan gerejono apa nek ndi kan aku. Nek Rione iki nganggur payah apa ndang Jawa makani ngono, sing makan ra Jawa sing kono ning. Ya tapi anggere kok ngene yo go bontot e. Kadang hidupan susu. Lah tapi wong jenenge asu wis dina mangan ping 3 kuwi nek gawane mok pisan ra ya asu. Wah anggere kono ndelok pawon, kono mangan ya engko buntel mesti kasek buntel. Ndelok nggih makan asu ngono. Dan ane wis sampe 3 dina kok. Bisa-bisa ning nggih padha Wong mangane ya acep ping 3 esuk ya wis aku mulai makan mbon guys tak pakani. Terus awan. Berarti uap berarti kae to. Ora asu nek masa nek ngono kek. Kok dadi ngono asu nek mau ngombe susu wis lemah. Kaya dipakani. Iso bak aku. Pakani 3 wulan ora dipakani 3 wulan urip nang barang awak kok ngono kok. Wong barang bendina tak tukani lawak sing gede sing pokoke sapa lawah lele. Iya wi. Bare ndingi wi tuku susu nang rembakan kono. Susu, abang bengi diombeni susu. Susu apa? Susu nek tuku kok warung. Susu kok warung. Susu kaya wedan. Teh pokoknya ganggange sedina apa diombeni susu. Ngono mah diumbar. Dek cilik nyae ditukan susu terus bisa satu gede. Ya ya nek kudu digawane kono nek bar kok warung-warung. Ya ya kelumum. Awake Bos, digawe wae. Info gak genah ngono. ora nek matine ora wong berarti diopeni kok ning Nggur kene. Mas Tekno. Soale aku dhewe yo gak percaya nek asu mati. Lah. Jika jadi ora info nek genah asu abang cilik lah. Enek sing asu abang cilik kan kene kan nggone riyo tok. Ora nek Lah iki menawa nek digawe ning ngene ana. Aku bersuarane goro-goro kene manggon ning tengah. Beki wong. Aku ingat. Tapi kowe ora nek wis arek. Ora jajal kok diingkar geger. Dengan yang muga-muga. Wis sepi wong ngono. Oh, ngono bos. Jadi ngono bos iki ternyata info. Wah, di mana konten tak akhirnya pakai ini. Sekian dan terima kasih. Kita terus video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.